Panggonku leren dadi hostess ing Hotel Aji saka wis sawetara suwe. Hotel kanthi arsitektur tradisional nanging tamune internasional. Semono uga menune ciri khas Nusantara nanging uga nyediani kuliner menu global. Resign saka pakaryan krana pamrehogane sisianku sawise kasil mbangun Balai Soma. Fokus kepingin enggal duwe momongan kuwi wis dadi pengangenku. Emoh nyumenekake duwe momongan. Dik, mumpung aku isih duwe cuti saka perusahaan, ayo plesir bulan madu, ajake Mas Billy ing sawijining kalodhangan. Apa becike minggu ngarep wae to, Mas? Sawetara iki isih ngrampungake urusan pesta sing durung tuntas. Pamenggaku kanggo nyumenekake rencana kuwi. Beresake urusan pesta bisa dirampungake karo mlaku, Dik. Kejaba kuwi wong tuwa uga sak biyantu beresake urusan pasca bahagian. Tumanduke Mas Billy Makantar. Pepuntone aku sida budal bulan madu pilih destinasi wisata sing cedhak hotel bintang 4 nadyan rada adoh kanggo nglemake pikiran kanthi swasana ati seneng kaangka bisa gelis ngandhut enggal antuk momongan. Budal nganggo mobil pribadi mung wong loro nadyan rada adoh papan sing dak tuju ora dadi ngopo genah cedhak hotel utawa penginapan yen saya ya bisa ngaso. Mlebu kawasan alas roban antarane Batang Semarang wis ngancik magrib. Dalan munggah mudhun ekstrim tur menggak-menggok. Laku kendaraan digawe alon-alon. Samar yen kongsi nemu bilai. Jer dalan sakjroning alas kuwi minim penerangan. Dak rasa perjalanan wengi iki kabeh lancar-gancar tanpa pambengan. Malah rumangsaku laju kendaraan melesat banter tanpa gronjalan. Kanan kiri kang sekawit dedet idep-idep katon kumerip lampu nadyan mung samar-samar. Ngrasa aeng banjur kaya mlebu ing sawijining kutha kang endah. Katon Hotel Melati kang sederhana nanging endah sinawang. Iki tekan daerah ngendi aku ora damang. Wola-wali ngliwati kawasan iki rumangsaku ora nate mrangguli. Mas, awak dhewe ngaso hotel ing kawasan kene wae sadurunge tekan tujuan samestine. Pangajakku adreng. Rasane isih adoh saka tujuan, Dik. Panyarwene. Ora apa-apa, Mas. Reservasi ning kene aku kepengin. Penjalukku ngengkeng. Dumadakan ora kanyono kendaraan krasa oleng gelis nabrak wit gedhe. Krasa jegur jurang. Pikiranku ngelayang tekan ngendi-endi. Aku njur ditulungi wadon tuwa rambut putih dituntun menyang sawiji papan. Dipapak wadon ayu seragaman nganggo uniform mlebu bangunan gede magrong-magrong. Dak pikir opo pranyata jengrenge hotel iki hotel opo aku isih madik-madik golek tondo jenenge. Banjur ana wadon ayu sing ngopeni aku. Saka kono aku kaget maneh
kok seragam sing dienggo padha karo sing nate dianggo. Bener ruangan iki salah siji bangunan hotel aji saka sing nate dak panggoni makarya. Klinga-klingo aku bingung kok manggon ing kene, kamangka hotel kuwi manggon ing kutha Jakarta. Sawise iku aku bisa mlaku-mlaku ing jero hotel, wiwit resepsionis ruang restorasi bar tekan kamar-kamar tamu ing lantai 1 nganti 5. Bareng mlengak balik mudhun dadak sing ana kono dudu wong sak lumrahe. Wadon nom sing nulung aku praupane malih medeni persis praupane mak lampir ing jero film kae. Sandang penganggone nganti swara panjerite persis ora ana bedane. Mripate mandeng aku kanthi tajem. Aku gelis nyingkre nginggati. Ing kamar nomor 13 kepethuk wadon kanthi rai kudrat getih, rambut rembyak-rembyak meh nutupi rai, cangkeme melet, ilate dawa, nloler kaya lintah sing arep nyecep getih manungsan. Aku melayu mundur kesandung-sandung, tiba geblak njur tangi maneh. Dak waspadake wadon nyelawati mau wis ilang saka pandulu. Mudhun liwat tangga manual, adep arep karo pelayan lanang tanpa tangan, awake gedhe diwut-diwut kaya gendruwo putih, ambune ora enak. Aku mlaku gegancangan tanpa prasapa, bareng dak plengak gelis ngilang. Aku terus mudhun tekan hal ing ruangan kuwi keprungu swara rame kumerah, bareng dak cedhaki pranyata kebak wong sing wujude monster dak setitakake saka kaduan. Aku dhewe kami tenggengen kok ora duwe rasa ciri, kamangka biasane keprungu bangsa memedi ngono kuwi wedi ora jamak. Ing ngarep ana monster sing blegere kaya Hulk ing film Metaverse kang seru ngono kae. Lagi ngedepi monster liyane, gunggunge akeh banget. Lagi interaksi embu apa bahasane aku ora damang. Sandinge monster dhuwur kanthi rai gosong, merongos kaya arep ngeledak wong. Tangan lan sikile wujud cakar kaya sisik cakare manuk elang. Sangarepe monster loro mau akeh monster liyane sing padha ngumpul. Iku kaya pasamuan agung bangsa monster. Ana sing wujude kaya Batman, Spiderman, Iron Man lan sapanunggalane. Cekake swasana ing hal kuwi spektakuler ning serem medeni. Swara gemuruh parpatan monster kuwi banget gegirisi. Maneh aku gawok kok ora wedi nyipati kanyatan kebak misteri kuwi. Sabanjure aku mubeng-mubeng saindenging hotel, mlebu ruang mangsa ing lantai dasar. Dak setitekake dudu praupan-praupan sing biyen banget dak tepungi, sing ana koki lan karyawan liyane. Praupan sebangsa monster kanthi maneka karakter. Klebu menu mangsaan, jenis menu ora padha karo wektu sadurunge. Mesti ana menu Nusantara lan menu global. Sing dak amati iki beda banget. Mangsakan sing akeh wujud daging, panggang celeng, panggang asu, kuli macan, kuli gajah, nganti potongan daging manungsa.
Ndalari aku munek-munek kudu muntah. Panggraitaku mesti iki menu karmane para monster sing nembe ngadani parpatan ing hotel iki. Kabeh sing olah-olah padha meneng tanpa nyuwara. Mung pating sliwere wong wujud monster lanang wadon sibuk ngayahi tugase sowang-sowang. Aku uga emoh canduk lawung jermung atiku mung kepingin mangerteni apa ae sing nembe kedadian ing hotel. Rampung liter nyedhakake kahanan ing jero hotel. Pikiranku njur kelingan Mas Billy bojoku. Sekawit sak kendaraan arep plesiran kok ora ana kledange ing sisihku. Hotel dak ubres kemput ora nemokake. Aku mlayu ing pelataran ngarep hotel tekan nggon parkiran. Ora merangguli, pelayuku mung mubeng panggonan kono kuwi. Pelataran ngarep resepsionis tekan parkiran. Bolak-balik mubeng ora nemu lawang metu. Nganti aku nyebut kalimat takbir jalaran bingung krana mlebu ing papane para monster. Dumadaan idep-idep aku krungu wong-wong nyebut jenengku. Wong-wong padha nangis ing sacedhakku. Alon-alon aku wiwit bisa ngelekake mripat. Dak sawang saindenging ruangan. Jebul aku nembe dirawat ing ruangan rumah sakit. Iki aku nang endi? Pitakonku bingung. Ing rumah sakit. Wangsulane salah siji sing tunggu. Jebul ibuku. Keneng apa aku? Sambungku isih durung dong. Kecelakaan, Nduk. Begjane kowe wis sadar. Ibu wiwit mau krasa sumelang. Katrangan ibu karo mingsek-mingsek. Sawuse sawetara sadar aku lagi bisa mangerteni kedadian. Eling yen aku lan sisian arep plesir bulan madu ngliwati alas roban. Mobil ngalami kecelakaan krana pecah ban nabrak wit jegur jurang. Aku ditulung pawongan nyolowati mlebu ing alaming lelembut, mlebu ing hotel kebak misteri. Bangunane memper hotel Aji Saka sing wis dak tepungi. Pedhok makhluk kang kegirisi, monster maneka jenis sarta kasunyatan-kasunyatan kang ora klebu nalar. Untung aku bisa uwal kuwawa metu saka alam siluman. Nalika siuman saka koma semaput sawise glundung ing jurang lumayan jero. Bareng aku takon kepiye nasibe Mas Billy. Kabeh sing ana kono ora sanggup wangsulan. Mung padha mingsek-mingsek ngempet tangis. Aku melu mewek jer wis antuk dudutan yen Mas Billy tilar donya kecelakaan.